budhale kewadya menegir gumara tambur-bur swarane bete buking lempah buta santri pangkama sor tambur goperi suling lan terompet ompyong mawurahan kadyong belah angkasa sing ati-ati anggone makarya sesarengan turung go bali rejo bening kongkong tengara budhaling wadya menegir gumara tambur-bur swarane bete buking lepeh buta rati pangkapa tambur goperi suling lan terompet ompyong mawurahan kadyong belah angkasa Cindy waspadakno sing ati-ati yo nduk yo iki lho dagangane Turangga Balirejo lan uga mboten ketinggalan ana Depi oh ah ayo Duk ayo gendok dek ompa hoi manten anyar rambune iki Vika aku mabuk kembang manten anyar yo yo ayo Duk kaya ngapa olah kamri gelanmu wonten ing dalu punika
Raja Bumi Kedel sing di Anis. Ayo ayo. Ho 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 Hop. Hey. Anjing bidal gumoro saking ing colone Al-Roma dan jagat tok mungkot-mungkotane ler surya wadalira saking ing jaloniti Al-Roma dan jagat tok mungkot-mungkotane. Mas Yamani. Hei. Yamani, tang kentang, kentang. Wong-wong kan yang di luar tadi. Yo, opa, osa,
ha oh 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 ha oh ha hip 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 ha oh ha hip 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 hip
Tasih sesarengan kalian Lurondo Bali Rejo Gro Rental Audio Konco-konco amburadul Gentayangan yen aman doyan mangan Bong klisi enak yen jalutan bisa turu Ampung tansah amikirake sliramu wis suwe pisan lebih saiki ketemu lagi wong ayu nyadak aku iman mari kangen paton sliramu sumati Ayo lo Vika, alon-alon baik. Oh, aku lali yo Kak Vika. Yen aku sing MC ning mahmu kae yo. MC tuwek. Vika lho, Run. MC tuwek wajar ya, Mbak ya. Ya, lo. Ya, ya.
Ayo lele so. Aku aja dipecot. Gantungnya neng kene cendek. Piye? Gantungnya neng kene cendek. Ya wis ndang lah. Iki Mbak Emi ndang, ayo cepet. Mama Ki Mochi meng neng ndi to? Nis, Anis. Iki sitoke goleki Mama Ki Mochi neng ndi? Ma, awas kena pajak. aku rum. Awas kena pajak. Pajeke lho. Malaria apa malaria? Kan dino rasane sawitnya. Marake guru. Numpak adukan lakune ngulon. Wong sabar mesti kelakon. Wong sabar mesti kelakon. Oh aduh bapak lah aduh piyong anakmu kaya wong gemblung kapan dicopareng pitulung iwa cucuk mlebu neng karung kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung Yo, sek mimi sek, Kang. Wes, malah mlayu. Yo, melak. Yo, wes mandek kok. Luwih bedhe dari konsen sirai sakit cinta sakit rindu yen bengi rapi saturu yen aman radoyo mangan amarga ora bodo Seto, nyapa lo? Kosek to. patas Sik dah. jam 12. Jadwale bare tengah 1. Oh alah kuat tas janan iki mang aku yo Kene lho Sus. piye Mantan anyar ki ngos-ngosan. Aja kesusu. Ngombe. Pak Kong. Mantan anyar sumberono. Mantan anyar. Aku ki tenan. Aku ki. iki mang apa patas Mantan anyar. oh ndak iki mah lho Patas banget. Kaya ngos lho. mantan anyar di patas mayo piye jajal ayo Sapa mang jenenge? Vika ya Allah Aku pecat ya tak pecat tak gawe. tak pecat Ora, aku gone Vika entuk loro. apa Alah, tekan Vika. Apa sing Bisi ngono? ono. Apa, Mbak? Pak Tes entuk loro ki apa? Tekan ono. Tekan. cewek toh Ora ngono. Nyapa kok apa Mbak Daleman. lek mau nyolong ngene sapa ya Ora miyel. Tak kira surprise iki lek opo ngono. Bareng tak bedah Bu, aku leh surprise. Kok ngene sapa? One Vina Boyolangku kono. Lah tak bukai alambo isine apa? Yo nangge dhewe. sedeng marah Pas kok XXL. ayo dibacot nih Kurang ajar iki. alambo Betul kowe bener kandamu ayu. Tak nunggu-nunggu ora liya pengri ramu. Rina wangi dadi impenku warni sumpah apa jalukmu cah ayu. Tak tunggu-tunggu. lali anak lali Lali raya lali petok rasane wong lagi gendrung pilih bacot apa pilih iya durung tak trimo gantung mandek gantungnya yang serempet kencur aku tak ceplokan aku di mati ya Maria apa Maria Katino kaya sawindu ning awak marake aku nenguan wong sabar mesti kalakon wong sabar mesti kalakon
Ya wong bingung kapan dikoparing pitulung. Tak cucuk mlebu ning karung kebacut alias kadung ngendake sama ngendake kampung. Turonggo bali rejo. Sakok sejeku ho ho. Yeah.